I could run, I could cry, I could plead. I could say it's never gonna get any better and leave. I could throw my hands up, I could fall to my knees. I could tell myself I'm strong enough to give all the love that I need, but I still need you. Atau DP itu? Nggih, Pak. Apa rencanamu ya nduk ya? Ora sanduwe rasa isin, gengsi utawa wedi. Usahane Pak Mbokmu yang ini iki paten omong. Sok sapa ora awakmu sing terusne. Nggih, Pak. Nah, karo rasa pikiran neko-neko usaha ngene iki apa iso berkembang ya. Nggih. Pokoknya telaten ono, intinya awalnya jujur, telaten kuncinya ya. Nggih, Pak. Nek mikirne gengsi mungkin nggih mboten dados napa-napa. Nah, awakmu yo ngerti ya. Nggih. Biyen ki sing jenenge Mbah Kolonel Sanders ki ngadepne iwak pitik goreng kuwi lho. Biyen yo saka ider mukung keliling ngene iki. Sampai saiki ki iso usahane iso dikenal sak donya iki. Mbah Kolonel Sanders niku sinten lho, Pak? Masa kamu yo ora ngerti kuwi lho sing bakulan iwak apa isine Kentucky kuwi lho sing kene mbok tukoni pae mbok ngkone Amerika Serikat kono. Walah, kula kinten sinten. Nggih sampun, Pak. Kula ajeng siap-siap rumiyin. Cara pangkat, yo hati-hati lho ya. Nggih, Pak. Pokoknya intinya ditrateni, ojo pikiran ngono. Ya wis dah, atur yo. Nggih. Bang wis rahino, bang wis rahino, srengenge muncul, sonar sumamburan. Bang wis rahino, bang wis rahino, srengenge muncul, sonar sumamburan. Cicit cuwit, rame suara ocehan. Ini kertasnya. Ini masih hilang Gus. Hancur ini musuh bosku. Dia. Belah iki. Temu sip. Gas budal. Kok sih akeh mendo tugasnya sak menindane. Kayak deadline-nya sesuk. Kayak ngene iki piye ngene iki? Kayak kabeh ora sampe-sampe. Balah. Terus gak apa-apa lah disyukuri ae jenenge kuliah yo ngene iki. Lek mau akeh tugas yo mending gak usah kuliah ngene iki. Aku ngene iki sik mending dirakati wong tuwek iso
kudu luwih bersyukur neh. Ning wong liyan njaba ya sik akeh sing pengen kuliah tapi urung iso. Ya wis lah, gak apa-apa disyukuri, semangat. Enak ya ngene iki, dikang terus UPNS, gajinya oke, seragaman pisan. Ngarit macul kan dadi wong tani. Ora apa-apa lah. Ora lho. Cewek ning sosmed yo ayu mentok to. Arep tak DM wedi karo followere, wedi karo like-e. Lah piye wong sing like-like wong ket-ket kabeh kok. Jan iki kakek sapa to? Kok ora sing meneng. Bayo lah tibae bocah get kaya ngene. Oh alah. Timane wong kerja ning badan intelijen to. Nah, ya. Tempe. Tempe. Mbak, tempe nih, Mbak. Kok dengaran ki mau lagi lewat, Mbak? Biasanya wet mau san. Iya Mbak, mau ke sik milih tempe. Oh alah, ya wis aku tuku 15.000 ya. Iya Mbak. Mbak Eka arep budal diknes to. Kok ayu. Iya, Mbak, ki mau ki aku arep budal terus krungu sampean bakulan tempe, iki mau arep tak go ning kantor. Jarene wong-wong kantor tempene Bupati Nawang itu enak banget lho. Maksud to Mbak? Iya, opone sing bakal manis kaya mbake. Apa to Mbak Eka ki? Iki Mbak tempene. Piro Mbak iki 15.000 ya? Iya Mbak 15.000. Iki ya, Mbak. Duite. Terus ya Mbak. Iya padha-padha. Wis ya Mbak tak gawane ndek kantor. Tempe. Tempe Kang. Monggo Kang tempene. Jenur iki yo tempemu ki akeh kok sinekokne. Sopo senekokne Kang? Yo akeh, soalnya kan tempemu ki rasane ki yo khas, enak. Kaya nek ciri khase ngono lho. Walah, jane asline ki sing terkenal ki uduk jenengku, tapi ke mbokku, Mbok Parti. Oh yo wis sak ngono tak. Boronge kabeh iki wis pira kabeh gitu kan. Walah, kaya biasane ae lho Kang, kok dadak tekok to. Ya yo ben wong calanan kan wis biasa golek topik. Seru ben nek topike pembicaraan ngono lho. Aku lek takok ya takok Kang, nek nuruti gengsi malah gak oleh kanca. Masuk ya. Sip. Makane, Ya bener kok awakmu ki kerja sik dodolan tempe atau orang jajal-jajal kerja liyane atau pegawai kantoran. Apa meneh iso jajal-jajal pegawai negeri sipil atau PNS apa? gak Kang iki ae, iki kan yo warisane wong tuwa, nek gak aku yo sapa neh sing arep nerusne. Oh alah, ya bener kuwi. Nyapa lho Kang kok tekok ngono ki? Ya ora nyapa-nyapa, ya tekok ae. Penak yo dadi sampean ki. Penak nyapa to? Wis dadi PNS, gajine gede, seragaman, ganteng pisan. Sik. Memang kata-kata sing terakhir mau. Gak sida Kang. Nyawa. Trayul Nur, dadi aku ki penak tenan. Ora enek sing sak desa iki sing iso dadi aku. Gajine sampean ki piro lho Kang? Alah sithik paling sesasi nggur 15 juta kuwi kurang lho kanggo aku iki. Oh, Nur, piye Kang? tak inget-ingeti kuwi kok yo manis to Nur, Pak Nur. Halah Kang terus ki apa lho? Ya bener.
Gak apa-apa Kang, iki tempene. Aku tak dodolan sek selak sore. Oh ya wis. Nah. Oh iya, aku kan nyuruh ngerjain penelitianku soal pertanian. Sopo yo sing kitone iso tak jalik itu lho mesti lagi ngoyo. Ngoyo apa tak jajal lak metu ya mumpung sik jam yahmine. Menawa enak sing wong sing tak tekoni. I can hear each sound calling my name, and I feel angels around when I start to sing, and suddenly it feels like heaven's not so far away. Tell me, can you hear the symphony? Panic, panic, Tadi kok Mas kaya? Mas, Oi, Mas kula Sekar. kula Haji. Nonton apa nih, Pak? Niki lho Mas, niki. Tidak pundi sik. Ini kapan? Ngapunten nggih Mas, kula lek ngageti panjenengan. Betul apa, Pak? Niki Mas, kula saking lari kampus. Niki enten tugas penelitian tentang pertanian ngenten iki lho Mas. Terus panjenengan saged bantu kula Bayo, lah jika tekan cewek. untuk melaksanakan tugas saya gitu. Ngapunten nih, Mbak, kula ben saged. Kula ki tani utun, Mbak. Mboten napa-napa Mas. Niki padha-padha menungsone, gak apa-apa. Engko kula tanggeti panjenengan jawab mawon. Oke, Mbak, napa ngoten niku. Bos aku dawa. Garing awak. Duh, motorku mogok. Ning kene gak enek bengkel sisan, HP ku mati. Jaluk tulung sapa ki engko? Mbak, nyapa motor dituntun? Iki lho Mas, motornya mogok. Goreng tak dandanane. Iki lho Mas, motornya mogok. Kayak ning kene gak enek bengkel. Oh, goreng tak dandane ya nak menawa iso. Ini paling busi ini paling. Wes. Jajal sik ya. Iya Mas. Wes kena ya Mas iki mau. Wes. Matur suwun ya. Kayak iki mau terus piro? Alah wong ngono ikhlas aku ki nulung ngene iki. Sepurane ya Mas, aku malah ngrepotne. Alas biasa, aku biasa direpotne cahaya yo ngene iki. Ngene, Mbak. Iki motor iki sok bakal rusak neh. Gek liyane aku ki ora nek sing iso dandani. Jadi sampean pengen dandani motor iki kudu nang aku. Mongso to Mas? Ya wis, kene nomormu WA tak catete engko nek apa-apa engko tak hubungi karo nomorku karo cateten. Iya Mas, ya wis catet nomorku. Piro? 085 648